Dewi. Dewi itu pinggir lakon. Iki dewi iki lho. Anu celake apa niku? Taman Enggal niku lho. Taman apa? Taman Hutan Kota. Niki lho. Nah, Kang Enggal. Wonten to ngene. Wonten nek Kang iki kan dalane nggih mriki. Warung di Selamet. Oh, mriko. Nggih. Warung di Selamet niku Milen. Mereka motor sakit masuk tapi pecah motor. Kali bu, kali. Kawannya Wuna. Sekawannya Wuna. Campur gak? Yes. Parkirnya bayar pinten, Bu? Parkir oh, gratis. Teng mriki to? Iya. Dulu kan bayarnya pinten, Mas? Gratis sama bayar. Enggak. 2.000. Kok sepi ya? Sik. Kenari dere. Sik ora. Omongnya ora penak kegiatan. Anu ngono. Menjeru anak apa lho? Ini candi. Kula mboten pedes. Buatan pedes gelas? Buatan. Yeah.